Misalnya hukum ini, iki ora usah tersinggung wis biasa, hukum mbek ilmu. Misalnya kowe gobloke ra karuan. Di bojo ya goblok ra karuan, dua sejoli padha-padha direputasi goblok. Wis. Wajib didik anak kon ngapal Al-Qur'an utawa kon pinter matematika. Didik wajib iku hukum. Tapi cara ilmu gak mungkin. Wes ora mungkin abot. Jenenge gen kebodohan itu berlanjut. Misalnya wah, abot iku selabot. Wong kula ndek guru sepuh, niku mondok bapake dhisik ora hafal alfiyah. Gobloke ra karo anake dipondhok lha iku gurune nek kok leco gobloke bapakmu kok mbok tiru mesti ngono tok komentar. Hukum be ilmu beda ta ora? Beda. Ya akhirnya piye? Jadi kita sebagai kiai ini tetap mulang, tapi secara ilmu yakin nggak beda jauh deh sama bapaknya. Mesti ngono, mesti ngono. Lah apa terus keyakinan ngono gak usah ngrubah hukum ya ora iso. Gus lah timbang kira-kira ya goblok koyo bapake ora usah ditenani. Ndak ra mirip bapake ya ajur ra ngono. Lah dadi ya ana hukum ya ana ilmu. Ya biasa ya. Terus niki napa niati nggih dawuhe Mu'ad bin Jabal niku ta'alu bina nu'min sa'atan. Terus Mu'ad bin Jabal teng riwayat Bukhari sering dawuh ayo rene moro aku ayo do iman bareng-bareng. Terus ngaji kados ngeten niki termasuk nambahi napa iman. Ngeten kula terangaken nggih. Kula niku pun bersumpah teng pangeran. Kalau ada riwayat sahihah, nih rungokno nggih. Ada riwayat yang sahihah, riwayat itu benar dari Rasulullah. Maka kita tidak punya pilihan kecuali mengimani itu. Meskipun wafil qalbi min hasyai'un, meskipun hati kita menanyakan. Dan itu tidak sampai murtad karena pernah terjadi ning ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini begini misalnya contoh. Ada sahabat namanya Hilal bin Umayyah. Beberapa sahabat ada Uwaimir, ada Hilal, beberapa sahabat. Itu jan mergoi bojone iku ditimpali wong lanang liya, dikeloni. Mun iki bahasa vulgar mawon, jan sing lanang ning dhuwure sing wedok ning ngisor. Roh dhewe ora jare. Walhasil dia tidak bisa ngambil sikap karena Rasulullah jek sugeng, matur ke Rasulullah. Matur ke Rasulullah, Nabi jawabnya standar. Ya Rasulullah, saya tahu betul bahwa ada lelaki numpangi istri saya. Saya harus bagaimana? Jawabnya Nabi standar. Al-bayyinatu wa illa khuddala zuhri. Ya ora kowe kudu duwe seksi papat. Nek ora kowe tak khat malah. Mergo kowe nuduh wong liya napa? Zina. Sahabat iki ya rada kacau, tapi seneng lho sahabat kacau seneng. Nah, sopan malah ra kasil. Ya Rasulullah, nak kula golek wong papat sedeng bar. Iki penting dadi niki jare sapa Nabi ratu dibantah nggih bolak-balik. Ya Rasulullah, kula nak golek seksi papat sedeng bar. Paham ya? Ora usah bayangno dhewe. Mulane sing dibojo elek iku ora usah mikir hadis iki. Dijamin aman nggih, dijamin apa? Aman. Mulane kudu syukur, dibojo elek kudu napa? Syukur. Tingkat keamanannya lebih bagus. Ya Rasulullah, kalau nak golek seksi papat itu sedeng bar. Nah, saya sebagai kiai berkali-kali ditanya oleh para intelektual, Gus, itu kan tidak adil, masa kesaksian langsung nggak diterima? Maksudnya Rasulullah itu gimana? Makanya saya tadi muqaddimah, kalau ada riwayat sahihah, meskipun kita agak janggal, kita harus menerima itu. Setidaknya kita sebagai ulama harus yakin bahwa qul falillahil hujjatul baligh. Pasti argumentasi hukum Tuhan lebih baik. Misalnya pertanyaannya dibalik. Andai kan Rasulullah menerima kesaksian orang itu, iya kalau orang ini mungkin kasus ini dia benar. Tapi kemudian setiap orang yang membenci istrinya atau ada apa-apa dengan istrinya terus melaporkan ke Rasulullah bahwa bojoku dikeloni wong liya. Itu bahaya betul. Makanya hikmahnya Nabi tidak menerima adalah kalau Nabi menerima maka akan menjadi hukum secara besar-besaran, hukum yang standar bahwa setiap pelaporan diterima. Dan itu akibatnya buruk sekali karena setiap kita benci istri, bosan bojo itu lapor, ya Rasulullah bojoku dikeloni wong. Ya wis pegat wong wedok kok ngono, lapor neh pegat. Padahal kalau kesaksian Anda diterima, bojom ya dipegat, bojom ya dirajam. Berarti ngentekno nyawa piro?
Sehingga ini pentingnya ngaji. Makanya saya tadi mukadimah ta'ala nu'min bina sa'atan. Ayo kesini iman bareng-bareng. Tetap jawaban Rasulullah ini lebih baik. Sampean jangan selalu tanya. Kalau sampean selalu tanya, kan iso wae Gus sing lanang ku bener. Kalau pertanyaan Anda begitu ya iso wae sing lanang iku goroh kan? 50-50 kan? Misalnya kayak mendingan, tapi sing matur tiange jenggoten khusyuk. Misalnya ngoten. Lho wong khusyuk bodoh niku pirang-pirang. Bangsa bodoh niku setan niku padha wae to. Ya, wong khusyuk terus ra tau bodoh niku bolak-balik iki biar. Paham ya? Ini hebatnya Rasulullah. Saya itu punya beberapa riwayat yang Nabi dibantah, tapi akhirnya jadi hukum. Akhirnya jadi hukum. Itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah juga agak tersinggung ketika dibantah. Nah, kemudian Rasulullah juga ngalami masalah setelah tidak menerima kesaksian Zaud. Mun iki bahasa Arabe pokoknya sing lanang Zaud, sing wedok Zaujah. Senajan to bahasa Arab iki bahasa Arab kacau. Mergi nek adate Quran mboten enten Zaud, mboten enten napa Zaujah. Dadi kabeh Zaujah nggih jama'i azwat. Mergo mboten mengenal mufrad napa Zaujah. Itu dalam bahasa Quran. Tapi bahasa fikih kan kita biasa Zaud iku lanang, Zaujah wedok. Jadi bahasa fikih kok zaman kita ngaji ibtidak anu Zaujun lanang Quran utae Zaujah wedok. Nah Quran mboten enten. Misalnya asarabuhu in talaqakunna ayyubdilahu azwajan khairam minkunna mboten zaujatin tapi napa azwajan. Padahal niku jelas garwane napa Nabi. Mergo maknane zaud iku pasangan, paham nggih? Dadi pasangan nek sing ngomong lanang ya wedok, sing ngomong wedok lanang. Mulane teng kene Quran niku asarabuhu in talaqakunna ayyubdilahu azwajan khairam minkunna. Mboten zaujatin tapi napa azwajan. Paham nggih? Dadi ini sedikit bedane bahasa Quran mbek bahasa napa fikih. Mbon iki nganggo bahasa fikih, bahasa goblok-goblokan wae sing gampang Zahud iku lanang. Lha cek wedok. Lan nerangno Mustafarukin barang gak ngene kangelan Zahud iku lanang. Ya cek iku wedok. Dadi muslimun iku lanang. Mas matun wedok. Padahal bahasa iki kelirune kakean. Mergo nak mbok arteni ngono berarti Nabi nak ngendikan al muslimun man salimal muslimun min lisani wa yadi berarti al muslimu te muslim lanang. Iku padahal maksudnya Nabi ora kudu lanang. Jadi jane maknane ngono ya kriminal, ke depan itu gak prospek. Mbon iki gampang-gampangan, kula baleni malih. Saya punya sekian riwayat yang Nabi itu dibantah karena nyulayani kesaksian. Tapi itu bagus bagi Rasulullah, bagi hukum Islam ila yaumil qiyamah. Ya Rasulullah, kalau saya nyari saksi 4 itu sedeng bar. Wis. Walhasil enggak diterima. Tapi Nabi akhirnya ngalami masalah, yaitu kalau kesaksiannya dia ditolak. Si wong lanang tadi punya masalah hukum, yaitu kadung nuduh. Pilihannya kan hanya 2 Nabi. Kalau diiyakan, sing wedok dirajam karena zina. Kalau ditolak, sing lanang kena hukum qadzaf. Yaitu nuduh wong zina kan fajliduhum sama nina napa jalda. Yaitu dihad 80 kali cambukan. Wah, repot kan, akhirnya kan repot. Tapi lucu, sahabat itu ya Nabi, Nabi kekasih pangeran itu diancam. Tapi Nabi ya Rasulullah, layan zilan nawahu alaika ma yubari udhari. Ya Rasulullah, saya yakin hukum Anda ini nanti pasti direvisi Tuhan. Nanti setelah saya keluar, pasti Allah akan nurunkan ayat yang membebaskan saya dari cambukan. Ya Nabi sing kekasih Allah malah diancam. Saya yakin nanti hukum Anda direvisi Tuhan. Mulai deh. Mulai tenangnya, lah itu pancen nabi tenan. Ngoten niku direvisi Tuhan Nabi ya ora isin. Gak cung pancen hukum lanang mbek wedok nak jejodohan niku tuduh-tuduhan niku oleh. Tapi syaratnya terus sumpah li'an wau. Akhirnya lanang wedok ditekakno. Sing lanang kon sumpah ping 4, nak aku nuduhku bener. Sumpah kelima siap disambar bledek cara Jawa siap napa? Disambar bledek nak ndekne goro. Lah sing wedok iso selamat kok rajam nak wani sumpah ping 4 nak dekne ra zina. Sumpah kelima ya siap disambar bledek nak dekne goro. Mulane kula berkali-kali saya itu pernah konsultasi sama dosen dari Al-Azhar. Dari pakar-pakar Indonesia dulu ketika kasus DMK itu Mahkamah Konstitusi menjawab hasil selingkuhan nasabe ning sapa. Niki rungokno tenan nggih niki ngaji niati iman mon nggih niati iman. Walhasil Nabi ku ya lucu tenan nggih seni Nabi. Walhasil yang wedok wani sumpah, sing lanang wani sumpah. Sajane sing wedok jan tau zina. Sajane mau sumpah kelima siap disamber bedek ku delingno mbek keluargane. Wis anduk ngaku wae iki Rasulullah mesti kena adab.
Pertama pe ngaku, bareng sesuai fawwah. La uadihu qaumi, aku ora bakal mempermalukan kaumku. Sadok goro lah timbang keluargaku isin. Akhirnya goro deh. Walhasil dua orang ini sama-sama bebas azab. Sing wedok ya bebas, sing lanang bebas. Wes. Tapi Nabi ya pancen Nabi tenan. Ngendikan Nabi ya ora lucu deh. Bareng wis bar kabeh ngendikan. Ngene jeng yo engko ingka na akhalal ainain. Akhmas sakwen, khotla jasakwen. Pokoknya Nabi memberikan ketikan beberapa kriteria. Nak akhalal ainen, pokoknya nak mripate iku rodok celaan. Terus tumite ngene. Terus body bokonge ngene. Nabi membuat 3 kriteria. Berarti ya bener tuduhane sing lanang. Ning gone wong lanang selingkuhane. Tapi nak ora ya ora. Walhasil kriteria ini terus kemudian cawe wedok mau nglahirno mirip selingkuhane, mirip pile. Paham ya? Itu terus jadi hukum Islam rame. Di Mesir itu pernah ada pertimbangan bahwa DNA itu bisa dijadikan rujukan karena Nabi sempat membuat 3 kriteria. Kalau persis berarti ya gitu. Kalau baleni malih iki, pancen nabine wong akeh sing pro ilmu ya akeh. Jadi gampangane wong lanang misalnya sing dituduh Zaid misalnya. Zaid itu ganteng. Hari ini resik. Sing lanang pancen elek, sing lanang bojo Zaid itu elek. Ireng. Mripate sipit, elek lah. Nabi ku nyebute pokoke kono anake ganteng mripate api, akhmas sekon pokoke api kabeh ya bener tuduhane. Berarti anake pil, anake pil. Tapi nek ora ngono berarti ya asli anake Zaid, anake. Dalah anake lahir mirip pile wau. Nah, kita ahli fuqaha, kita ahli fikih itu sepakat tetap nggak bisa dinisbatkan pada Zaud, pada sing nopo selingkuhan. Paham ya? Senajan to ono alamat. Lah mulane niki sing ngaji kula suwun, hukum itu tidak bisa ditentukan oleh ilmu. Tapi ilmu itu tidak boleh mati ila yaumil kiamah. Maksudnya ngeten iki kudu hati-hati iki. Rungokno tenan aja salah paham. Mergo hukum kadang naif. Niki seksine kadang, wonten Ki Misbah, wonten Ki Fuad seksine kadang. Hukum ku yo duwe kadar naif. Kula dibantah-bantah puang kuwi bolak-balik mek guru-guru terutama wong nasional. Gus tak angen-angen hukum Islam iku gobloke ra karuan lha piye. Misale sing lanang ning Batam to ning Malaysia, wong karuan ra tau muleh. Sing wedok digonjak-gancekno lanangan. Lho kok bareng duwe anak tetep kon intisab ning Zaud, mergo iku sing binikahin sahihin. Lha iku sing percaya sapa lanangane? Ora ono. Lha iki kadang klirune hukum Islam cara mereka kan. Lho ayo kangelan wong tanggane ora kabeh nek sing lanang ra ning omah. Lho cara hukum fikih kan intisabe anak ning bapak sing nikahin sahih. Paham nggih? Lho ora iso to. Duga-duga kan gak iso, nuduh haram kok. Agama kan ngajari nuduh iku haram tapi bodoh ora oleh. Ayo kangelan to gitu. Kok balik malah. Agama iku nuduh haram. Iku dadi khawarij to mulai tak terangno iki kok. Agama iku nuduh haram to ora? Haram. Lah goblok. Yo haram padha wae. Artinya goblok haram wong lanangane ra ning omah kok barani anake. Sing lanang ku piye wong anake ning Batam Malaysia ra tau mulai. Sing wedok ya ning omah ra tau nyusul. Kok do pengalaman do cerdas. Tanggane ora nak bedino digonjekno lanangan. Lho kok ndarani anake bapak iku piye? Aku mau ngaramno. Lah kula bolak-balik ngalami ngoten ditakoki. Niku sepundi lho Gus? Hukum kok goblok-goblokan niku ora khusnudon mek merem lho Gus. Wong karwan bapake ra ono. Jare khusnudon mek merem. Lah ya tak apa kowe ora rasane dadi wong alim. Penak dadi kowe kaya wong sekuler, wong nasional, wong dalanan. Dadi anggere nuduh wong tak beda. Lah cara kowe lanangane piro? Sing goncak-goncakne ya ana wong telu ya pilihno sitok awal. Padha ra isane kan. Sing dadi ku sing ndi jejal. Ya padha ra isane. Lah ya padha ra isane. Mulane ilmu iku rahmat. Lah iku pentingnya hadisnya Kanjeng Nabi jelas nongko nak anake mirip iki ya anak iki. Mergo Nabi ku ora anti ilmu ila yaumil kiamah. Ya artinya secara ilmu kan gak mungkin ngintisapno ning Zaud. Paham nggih? Secara hukum Islam kira oleh ngintisapno ning tuduhan pil.
Ya akhirnya pertanyaannya bener wong tasawuf. Kula akhirnya nak ngandani wong-wong wis ora ngono kejadian ngoten. Ngene lho. Kowe ra roh iku bapake ra gak dadi pertanyaan mungkar nakir to. Akhirnya tadi ngene, paham. Kowe ra roh bapake iku sapa ra ya gak dadi pertanyaane malaikat. Kok kowe semangat kepengin roh bapake? Jangan-jangan kowe ya kepengin semangat nginceng barang. Lha ora dadi pertanyaane malaikat oleh berburu kok nganti ngono. Terus tak takon, jute sing selingkuh iku lho dhisik zaman wong elek. Kowe ya ora kepengin roh. Sing tertarik mesti sing wis selingkuh wong ayu ndo tertarik kepengin roh. Lah sing selingkuh elek wis ora menarik sing sapa kono lanangane. Iku hukum Islam. Ila yaumil kiamah. Mulane kula suwun nek sampean seneng Rasulullah, hukum iku tetep ora oleh kalah mbek ilmu. Tapi ilmu aja pateni. Tapi ilmu ya aja mbok endel. Ilmu ora iso ngrusak napa hukum. Di misalnya ono Zaud mbek Zauja urip sak omah wis masyhur Zauja tukang selingkuh, tetep cara ilmu iku anake Zaud. Engko nak kawin waline nggih Zaud. Senajan to wong roh kabeh mirip tanggane anake, paham ya. Tapi ora iso hukum tetep hukum, ilmu ya tetep ilmu. Lah kadang-kadang kita nak seneng hukum anti ilmu, nak seneng ilmu anti hukum iku musibah. Mulane niki kula suwun sing cek biasa NU, cek sing biasa Muhammadiyah. Iku aja geman gusur hukum tapi aja anti napa ilmu. Saya tuh menyesal betul kalau perkhilafan isbatu Ramadan itu. Sing sitok muni percaya ru'yah, sing sitok muni percaya napa hisab. Sebetulnya itu enggak begitu. Dalam I'anatul Thalibin sarannya Fathul Mu'in itu biasa. Kalau isbatu Ramadan atau isbatu Syawal memang Nabi dawuh sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Jelas Nabi percaya ru'yah bil fi'li. Tapi ilmu hisab ya jangan bunuh. Ilmu hisab itu ada Qur'annya. Huwallazi ja'ala syamsa diyaa wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi kalau kowe ora percaya hisab iku ya anti ilmu. Sampeyan saiki tak bedheki. Nah ape salat gerhana rembulan, iku sebut delok isuke mbuh gang pirang dina. Wah Senin pe gerhana rembulan. Kowe delok kalender apa ngenteni ru'yah bil fi'li? Wah jawab ae. Sing wong NU lah. Kalender kan. Sedurunge jam 8 gerhana wis toto-toto aja kok salat gerhana. Ora muni ngene. Kuwi ngenteni ru'yah bil fi'li, karwane nak ru'yah bil fi'li gerhana ya lagi ya ora ono, muni ngono kuwi ora ono. Artinya yo kita percaya ilmu, paham ya? Tapi yo aja mateni ilmu. Dadi ilmu ora oleh mateni hukum, hukum yo ora oleh mateni. Kados wau lho Rasulullah. Hukume lanang wedok nak tuduh-tuduhan zina, ya sudah dibatalkan pakai li'an. Tapi piye wae khase cah iki mirip pile, ya wis cara lahir ya mirip pile, tapi ra iso dadi hukum. Maksudnya ra iso dadi hukum meten rungokno tenan iki. Ojo sampai salah, nak salah kula saiki sampean kok mlebu neraka, masalah iki hukum. Saiki misale nggih, contoh malah anggal, misale nyontono Zaid kok sing jenenge Zaid tersinggung. Bonus terpaksa Zaid paling populer. Zaid dituduh zina. Wes walhasil anak iki mirip Zaid. Orang mirip bapak Iblas. Misalnya bapaknya jenenge Umar. Lala anaknya wedok. Wes cara hukum, cara ilmu di DNA persis Zaid. Berarti bapaknya Zaid. Lho cara hukum yo mending ngene tok, iki hasil selingkuhane Zaid. Anaknya wedok iki waline yo tetep Umar, ngono lho maksudnya. Dadi ilmu yo tetep ilmu, hukum yo ben tetep hukum, ngono. Paham ya maksudnya? Ya senajan merem-merem tenan, maksudnya kita merem iku yo merem. Paham gitu. Lho mergo nak nuruti ilmu, misalnya nak kowe nuruti ilmu, yo ora bapake ku Zaid, tapi rasa mbok terusno kok sing dadi wali nak nikah. Lah lucu to, misalnya ning pengadilan sapa waline Zaid? Lho, iku agak bojone, tapi sing ngeloni lucu kan ana hukum kok wali sing ngeloni kan. Yo lucu to ning pengadilan. Lah kok sing liyane sing tau ngeloni, aku yo tau. Walane ngono kok ora ngandel, paham itu tuh. Dikandani kok ora ngandel, dadi hukum aja gusur ilmu ya aja gusur. Lah kok misale kowe kok muni ngene. Yo ora Gus, nak ngono anake Umar wae. Ya ora mungkin cara dekne cara rai ora mirip blas. Wong kok anti ilmu. Wong kok anti napa? Ya ora oleh Islam teko mbek ilmu barang. Mulane bener Nabi hukume dijalanno bar sidang Nabi ku lucu.
ingka na akhalal ainen. Terus ya Nabi ngendikane gitu. Menyebut beberapa sifat bahwa li Syarif bin Sahma. Syarif sama itu yang nama pilnya. Jadi Nabi ku yo ono seni ini. Jadi barge hukum terus Nabi ngendikan ya, pokoknya nak mirip iki ya tenan. Tapi Nabi orang ngendikan hukum pokoknya nak mirip iki ya. Makanya ulama Al-Azhar itu ada sebagian yang berpikir DNA itu bisa jadi bukti. Makanya dulu Mahkamah Konstitusi pernah memutuskan sekarang kalau ada nikah siri yang enggak diakui oleh pihak keluarga suami, iku anak iso maris ta ora. Ketika DNA membuktikan itu anaknya. Paham ya? Tapi masalahnya pertanyaan itu mesti sing dituduh mantan menteri wong suga-suga kan. Misalnya terkenal di Selungi Ruhin kan gak ono rebutan kan. Mereka nak mati kan klotokan. Ini masalahnya kan kepentingannya kan nak diinti sapno ono warisan. Nah, saya sering dimintai konsultasi ya saya jawab gitu. Anda tanya, saya kalau sebagai ulama tak jawab hukumnya fikih begini, kalau hukumnya ilmu begini. Pasti ada kan hukum fikih, hukum ilmu. Ya kayak tadi, kalau secara ilmu hisab tuh meyakinkan. Orang meyakinkan yang gerhana itu nak dihitung. Lama gerhana sekian. Gerhana di sisi paling selatan. Iku ngawitine pas menite yo bener, lama gerhana yo bener. Wong ilmu meyakinkan ngono kok mbok ingkari bangkune. Paham? Tapi ke percaya hisab yo keliru meneh. Iso wae sing pas ngitung diwamuk bojone utangi jatuh tempo, pas ngitung meleset. Lho nak ilmu mesti objektif, tapi nak sing ngitung. Siapa yang menjamin nak ilmu iku objektif? Nah ilmune objektif lah sing ngitung. Lah iku masalahnya kan ada masalah juga kan. Padha ae rukyah nggih ngoten nak sing delok trahum. Paham nggih? Mulane tenggene i'anatu thalibin. Niku jelas wonten takbir jika hisab qot'i berhadapan-hadapan dengan ru'yah itu menang hisab qot'i. Hisab qot'i itu adalah hisab yang sudah sesuai konsensus orang banyak. Artinya ahli hisab itu sepakat. Nah beda dengan kita ini ahli hisabnya alhamdulillah rata sepakat. Sitok muni sak derajat setengah, sitok wudu muni rong derajat. Lah alhamdulillah iku kok khilaf. Iku ora khilaf malah repot. Paham ten melane kula suwun nek iswani dadi wong Islam iku kudu percaya hukum. Lah nek ilmu mbok percaya ya kuwacu. Lha mboten kacup ya ini kula contohno. Kula contohno kasus-kasusé wong alim. Sampeyan gak tahu duwe guyonane wong alim. Keyakinan bumi bulat-bulat to. Mboten keyakinane wong modern. Bumi bulat-bulat. Sekarang kalau bulat-bulat, orang di Texas Amerika yang Ka'bah pas di bawah. Paham ya? Itu salate madhep ngulon ta madhep ngetan. Apa ngalor apa ngidul wong padha. Lah ya ana jarak iku rubuk nggih. Mulane nggone hisab falak ku diwari rubuk. Mergo ana jarak wetan kulon lor kidul rubuk. Lah nek seperempat. Sakwise seperempat gak ana jarak. Misale bulat-bola lah. Bulat-bola terus Ka'bah ning ngisor kowe pol dhuwur. Iku salate madhep ndi? Kira-kira pilihane. Lah mboten kan madhep ngalor ya tok, ngetan ya tok, ngulon ya tok. Wong padha kok. Lho nak rubuk kan ketok, misale ya kan sama kan? Lho nak rubuk ketok, kita ning wetane kulone, tapi nak sang pas. Itu Said Muhammad pernah ditanya. Kifaya Sayyid tusolli fi Texas. Maksudnya jenengan anak salat teng Texas madhep ndi? Jane ngulon yo oleh ngetan yo oleh, tapi aku madhep ngetan. Jadi itu jadi guyonane ulama. Lho umpama kita nuruti ilmu madhep, maksudnya nuruti ilmu sing jenenge madhep. Wong Indonesia lah salat madhep ngetan oleh. Pada akhirnya kan sampai juga. Lah ya repot kan. Lah nek bumi bulat-bulat ke madhep dia agar searah kan. Sampai juga kan. Lah kok madhep ngalor yang ngono alasane? Sampai juga kan. Wae edan kabeh to nek anut ilmu. Lah nek ana anut ilmu apa hukum? Nek anut tetep hukum. Paham nggih? Tapi hukum itu kadang-kadang kudu mbok langgar. Mergo nak mbok imani nemen-nemen hukum iku anti ilmu. Lah mulane kadang ana ayat fa inna ma tuwallu fasamma wajhu. Misale wong perang salate bebas madhep kiblat. Wong salat ning perjalanan ning pesawat salate bebas madhep. Mergo kadang Allah yang nganggo ilmu madhep dia ndak rapodo wae. Fa inna ma tuwallu fasamma wajhu. Dadi ku pangeran, dadi ilmu iku mbok imani ya hukum kudu madhep kulon. Nek nang Indonesia hukum kudu madhep kulon.
Tapi Allah di beberapa contoh di mana kita tidak harus madhep ngulon, yaitu sholat sunat fi safar, ambek sholat fi siddatil khauf. Kalau titeni sunai pangeran udah diono hukum, ana. Misalnya hukum ini, iki rasa tersinggung biasa, hukum be ilmu. Misalnya kowe gobloke ra karuan. Di bojo ya gobloke ra karuan, dua sejoli padha-padha direputasi goblok. Wes. Wajib didik anak kon ngapal Quran utawa kon pinter matematika. Didik wajib iku hukum. Tapi cara ilmu gak mungkin. Wes ora mungkin abot. Jenenge gen kebodohan itu berlanjut. Misale iki. Wah, abot iku selapot. Wong kula ndek guru sepuh niku mondok bapake dhisik ora hafal alfiyah. Gobloke ra karo anake di pondok lha iku gurune nek kok leco gobloke bapakmu kok mbok tiru mesti ngono tok komentar. Hukum ilmu beda ta ora? Beda. Ya akhirnya piye? Jadi kita sebagai kiai ini tetap mulang, tapi secara ilmu yakin nggak beda jauh deh sama bapaknya. Mesti ngono. Lah apa terus keyakinan ngono gak usah ngrubah hukum ya ora iso. Gus lah timbang kira-kira ya goblok koyo bapake ora usah ditenani. Ndak ra mirip bapake ya ajur ra ngono. Lah dadi ya ana hukum ya ana ilmu. Ya biasa. Lane Nabi yo ngendikan kadang takhayyaru linutafikum fa innal irqad dassas. Kowe nak rabi sak wedok sing mbambahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan wis ra bapak-bapakan sementing bocah apik. Tapi masalahnya, kula sering dibantah mbek tiyang-tiyang, alah Gus, angger sing sesuai sifat sing dikarepno Nabi bocah ra gelem. Sing gelem sing ora sesuai disifatno Nabi. Ya nak tepan sing kaya Gus ngoten niku, Gus sugih alim, golek ning sugih bener kan gampang. Lah sing nyakang-nyakang kriting ndek lho. Angel to. Akhire kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah Rasul ku ya repot. Perkarane misale sunah Rasul ning kawin, aku hafal hadise tungkahul mar'atu li arba'in. Wong wedok dinikahu pertimbangkan 4 hal. Di jamaliha wa nasabiha ana sing ngendina li diniha wa maliha wa sabiha terus fatfar bi dzati din. Pokoke wong wedok dinikahu 4 hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi ngendikan wa jamaliha ayu, wa hasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Ndekne percaya sunah Rasul, apa ngenteni sing sesuai 4 kriteria iki? Yo nganti mate. Jare sapa? Akhirnya kan golek sing sederajat kan? Agar celek ya bisa ngamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab yang ngelamar sing ora nasab. Nah itu sudah gitu. Ketika punya anak ya rasa narjetno teman-teman. Anakku sebenarnya dadi kiai gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan. Lah iku ilmu. Orang enggak bisa mungkiri gen. Mungkirin apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Ya sampean tak kelah terus urip seputi Gus ora piye biasa, pancen kawula wis ngene biasa. Paham lha iku eling-eling. Lha iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujurlah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Paham nggih? Itu disebut kul falillahil hujjatul baligh. Dadi sampean mikir pokoke anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga niki rungokno tenan nggih. Kula niate taqarrub ila Allah. Kula mboten gadah kepentingan napa-napa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku iku disepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan. Maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso disepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo. Iku malah sing ra disepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh.
Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah radi sepuro. Sing bodoni ora jujur, sok suci di sepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cara bela begini. Ira usah tersinggung kan misalnya. Ruhin itu misalnya tahu ngambung wong misalnya. Mustafa harus tahu pacaran. Sana jantung aku ora tahu bayang Mustafa ke pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa itu tahu pacaran gonjakno cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalah. Ruhin misalnya tahu, nak Ruhin tahu pacaran wajar kan. Tahu kan. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok beneri Rasulullah. Ruhin cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu gonjakno wong. Mustafa cerita kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak jujur. Ini ketok benere sedekah Rasulullah kan? Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan maksiat biasa, Pak kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mbek ra kondo. Apik ra kondo.